Wajapala sigra budal Sora apa tarumpuk leren wadya kemoro kunjung suara bendekum longgong alunggong pret pret tarumpet puja samburan pratandha putra ling prawadya Sora apa tarumpuk leren wadya kemoro kunjung suara bendekum mungkung mangkung pret pret tarumpet puja samburan pratandha putra ling prawadya prawadya siyaga tumasana makita-kita prawadya siyaga tumasana makita-kita sanga sana makita-kita Beksa Bunda prawadya siyaga tumasana makita-kita prawadya siyaga tumasana makita-kita sanga makita-kita Mat bersama Krishna Jaya JBK Sound System bersama Sukma Foto Video Beksa Buddha
dalan ana Hey,
mampir yo mengko sore tak urungane ayo rawana gunung mas kok ayu tepat mengko sore bukan Gadot kaca gambari gambare wayang di banyu ra iso mabon ayo ayo kita padha sembahyang kanggo saku ning alamku bukan sidik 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 Ayo. Hara. Sapa kuwi? Retro kene. Ketok Hai. Ya. cilik dhewe. Ya. Iya, gedruke ya. Gedruk. Ambingkar minggur ing ukara hakana pangartine siwi sinawong rasne Sinupa Sinukarto Amrih Rakarta Pakartine ilmu luhur
Tumraping tanah Jawa agama ageme haji yo kedruke yo lampir kedruk bersama Sukma foto video JBK Sound System tidak ketinggalan jenengan Krishna Jaya Rabbit. Raja Siluman. Raja Siluman. Raja Siluman sekarang sampai kerep. Raja Siluman sampai kerep.
Bakule angkringan. Iya, iya. Bakule angkringan anyar. Rani. bersama Sebek Sound System. Wes memandang ing angkasa ngalunggung suwarane punang reyak katipo kimbal punang wende papindangan wajah kagungan jami was muka tanah sani jadilan purwomadya lan musana mugi mangiaramu terus sendiri tunggale ya kan. Saya rame, saya awak, saya rame. Kebajo tresno Mbak Titis. Piye Mas? Kadung tresno ya. Aja turu sore kaki ana tewa lang-lang jagat nyangking pokor kencanane tular saya ketemu lesan bernarimo terlanjur cinta yuk asik
Saiki ora ngalamun saiki Parjo. Ora ngalamun Jo. Kayak tukang dongenge ngalamun wae gitu, Mas. Besok ora dundaki bayarmu Jo. Ajek. Pacaane sarwa asri. Teku tanah saku. Terlanjur cinta. Asik. Krisna Jaya Nadir Sukma foto video sekalian JBK Sound System. Halamat bos motor janji yen apa Selamat datang dari Salaan. Loh, Selamat terima kasih kalau datang. Bolone dhewe. Bola dhewe. Sing endi? Kayak menurut kabeh kayak ngono. Bagong Harsono kae. Biasa pemuda Bagong Harsono iki. Bagong Harsono. Bacaan sarwa asri. Teku tanah saku.
mau. Amin. Kompak Mas. Malu-malu tapi mau. Jatuh cinta. Ana gobling ya padha bono. Jatuh cinta karo sapa Mas Heri? Ayo sapa-sapa gelem nek aku ngono. Oh, rahasia berarti. Besok dikandani lho. Gampang. Gue mengarep jaluk to kowe. Ya ora apa-apa nek dene. Ya aja. Katot iki. Kowe iki urung mana apa piye tot wis nai loro kok ya isih kurang ngono lho. Anakmu nangis galo nang omah. Apa maksud Pak? Manut. Ayo terus ke. Oh, hati-hati. Gue manten, oh dia cara manten Mas. Dituruti hati-hati. Anjir, hati-hati. Kekarane wong akrami tutup pondok tutup rupa santai wae. Iki ya bayaran ora sambatan, Dok. Biasa to. Omong ati pawi tane Mas Dok. Iya Mas Heri. Iki biasanya Krishna Revit, iki ya 50.000 biasanya mlebu sak tetek. Heeh. Ane dilalah tetek ra iso, ya alhamdulillah mlebu kantongku. Wah, ya ora apa-apa. Iki rezekine dhewe-dhewe aja srek. Wis diatur. Iki rezekine dhewe-dhewe lho Tis. Kowe ora ngerti to, iki rezekine dhewe-dhewe. Heeh. 50.000 masuk kantong. 50.000. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel Sidan ketoprak kok ya soalnya. Ketoprak ngendi iki? Amusa budaya. Tan kena numbas arto Ujung-ujungnya ya duit sama Mas Heri.
dadi lane. Sarane dhuwur banget. Lek ketentenanan ya sih. Dadi ati. Nek manten anyar iki apa Mas Joko pengen iki? Pengen nyandek. Penake pengen turu, Mas. Oh, pengen. Oh, anak kowe pengen turu wae ayo. Pengen nyanding ya Mas, kapan? Pengen nyanding, Mas. Heeh. Sesarengan Sukma foto video. Krishna Jaya Dewi. JBK Audio Sound System.
Reksa Muda Wirama. Bujang kanonge. Bujang kanonge sik. Haya. Bujang kanonge. Haya. Lumayan. Penak ya. 1.500 kok yang Ora kangelan. Yo. Yo. Ayo. Piye, Pak? Raja Siluman. Eho. Eho. Si Raja Siluman, ayo. Ayo. Kalem saiki. Hara. Ayo. Ayo mlebu kucingan. Iya. Iki kucingane sik ndi ngono lho. Padha iki. Mari ho. Ki adus. Ini rojone ya kenak ning mari. Ayo. Yo. Mari ho. Yo, gedruke yo. Ayo. Ayo ojo, ayo kalian praja kene uga gunung kang gawe saya roket bareng karo kancane lila lan bawa kanggo moyange antara siji loro papat macet papat diulang-ulangake mati enggal Kolopis kontol paris, kolopis kontol paris, kolopis kontol paris. Ya, ya.
liyane praja kene Kodunok kandang gawe saya rukun bebarengan rokan sate lila lan legowo kanggo mulyani legowo siji loro papat maju papan diulang-ulang ate Romin kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris Hey, Kami arep leku awas hati-hati Jongo-jongo tinggal aku dan setan Arang-arang aku awas hati-hati Jongo-jongo tinggal aku dan setan Gatot terus awalnya geser Beda dari yang lain itu Ayo, saya mesti cilodot kira-kira Iya. Ha. A e a e e a e a e e a e haya e a e haya e a e
Mbak Titis. Dia pripun Mas Heri? Dinai rondo anyar. Rondo apa? Janda baru. Janda baru. Oh iya, janda. Ya apa ora iki? Ojo. Rondone wis suwe Mas aku Mas. Wis suwe. Seranyar meneh. Iya, janda baru Mas Gatot. Janda baru. Ayo kendangi. Ayo penak sing dawa kok. Lek muni dhek lho. Ada-adakan Deg-degan jare. Ada-adakan cantongku dadakan. Kali-kali aku Kabar apa Mas? Malu-malu tapi mau. Ayo. Ceritane iki mau. Iya. Ternyata bener Mas. Alah kaya wong njaluk wae. Nek njaluk ngono ki Mas. Paling wong aku ora tau njaluk kok. Oh, tetep. Ora. Ternyata
langit yang biru. Langit yang mas. Amat banyak abang hias angkasa. Aku ingin atakan dan menari kacau tinggi akan tempat kau berada. Iya bang, gila tinggal ngomah wah. Deg-degan Deg-degan meneh. deg-degan jantungku deg-degan kali-kali aku nunggu kabar orang hilang aku rasa wong akhiran kue pisahan. Tetap mas. Ku jatuh cinta. Ku jatuh cinta padamu, jangan aku. Ku telah jatuh cinta. Jatuh cinta meneh. Saat juga bayaran saya ketemu ya lagi gitu loh aku. Gila, simbae lek ngematke sampean joget ya. Urang mati aku mungkin delok kowe sih. Oh iya. Alah. Teratapan mas, mas. Teratapan, Mas Heri. Tak kira mas sampean isih buta. Ala jebulane sampean juga anyar. Duku mas aneng kutra Semarang. Lagi katamu wis wajibe kang pegang. Menjangan solo mas duku selendang biru. Ojo sebelah nanti aku tanda baru. Ya ya ya. Ente sampun janda. 3, 2, 1 Bekso Muda Wiromo. Oh,
Gingsep Septian. Suryono kalian Kang Garbo monggo wonten ing kalangan kaya kuku lan pengen nyandek kok iki. Oh, ayo bener ya. Kau bengi. Yo yo. Iya. Oh iya. Iya.
Iya. Kopong, kopong. Gandek, gandek. Gandek.
Indonesia cara pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Enggak Mas Kuncung, Mbak Suwon wonten ing kalangan. Oh, ini kene to. Aku matane ketemu ning kamar neh. Lila nono pamit mulai mesti kuat sing ditutupi mongko ingkang eto sore awak sing bisa
Iya. Iya. Mari. Yo. Yo. Iya. Yo. Bisa nggak yo? Yo. Yo, sisa ya. Dandi. Dandi. Rako tias matranyo mawe sukarento engkang nganggal tepo luhur kayodya kersa tepo kumpulke Yo sudah sore yo. Yo. Yo selak sore yo.
iring bangun goreng saiki wis ora eling ilang tanpa sebab bakal raja depan ketunya ini rengal iki rangalake pancuk kasih aduh Gusti maringa usaha rasa tresno kang ngrembaka saiki wis ora ana ilang sanalika tinggal bekas panjenengan takkan napa sing bisa bareng usaha mungkin sesuk bareng bakal saya hati sinak sen lan putih durung nganti krama nanging kowe citra aduh Gusti paringa ngapura kembang nangis kowe ilang aku nangis tanpa guna berkono wis ora ono ora tangga kang bisa dadi musada nanti sesuk ucap iki nyoba nganti sesuk ucap iki nyawa yuk kandhe Gini gampang des asem yuk
tresno kang satu kaya Iya. Iya. Benny. Oh
Yuk, yuk. Iya.